Ganti semangka. Yang kekeluitan itu buang ya, kayu nih ya. Punya senang jadi pakan. Gunung di bawah. Ya orang anu gunung wetan kali wetan. Kuning. Atau bang. Oh iya. Si kuning kepanasan. Panas. Mateng. Kering mateng. Ya kuning kan enak tuh. Iya. Tua. Kalipan. Kali panen. Kali lima. Apot. Apot. Apa kue? Semangka. Loro, semangkane loro. Semangka, semangka Jawa ya. Semangka Jawa. Semangkane loro. Kayak kon ngarah maning. Wah, ngarah maning. Semangkane loro. Ngarah maning loro. Semangka kok ngene ngarani kok. Iya. Iya. Kena kaya semangka. Udu. Tengombong. Udu walu udu, semangka. Mangane loro. Sing atas sing tunggu kok ketemu abang. Ngajak aku nang. Kenapa sih? Cuma ayo. Jajan nih ya. Tutup tangan ayo. Mae, masa kakek nangis? Apa sih? Apa sih? Kan biasa jalan jajan. Walah. Mana temu banget salah nanti nih. Iya. Ini sarinya enggak selesai ya. Ya kayak anak baik ya sing temu adi nih ya. Eh, enggak selesai nyukruk baik. Ngapa sih? Duh, mau. Mae. Siapa teh? Nangis dadakan. Dadakan. Ewel. Wis, menang. Wis, menang. Apa yang ngomong? Ini ngomong Adine malahan. Ini ngomong dia banget deh. Adine ora de congongna, Adine congongne kerak tuh kayak kucing ora cikut. Boke, boke. Iki wijine kena ditandur. Ditandur sebar bae. Nyoban uket palema. Ditandur dibuang payur pas. Iki tempat banget to. Tapi nyong lagi kan nyebar nang sawah be ora ning iki. Nyebar yo. Mbok tau blader. Aja ditandur disebar bae. Blader iki nyong urip sebetarane. Nyong anu sebetarane yen bu bladeran kan ndi. Kan kan do. Ayahnya beladeran iya. Pak Kolil kayak iya. Maunya. Asine biung nyepar kayaknya ora wae. Iya bisa anu ya. Pokoknya gede banget temune nang ngono kayak nang kalen ya. Iya. Wijine apik banget. Iku cari aku nang kolil tutupi kayak. Ditandur.